Nah, Pak Kerto tuku kertu. Lah. Jebul somong kendang, Bang. Medun kretek. Kertosono. Oh, mik barang kejalukane kok ya nganggo glontor, liyane ya glundung. iya jenenge glontor miki ya melu glontor. Sesuk jenengmu leh nyenggak. Bawa sik. Pun to niki? Heeh. Bone pocong kok ya, Mas. Kok susah ikhlas to. Wis enek mike kuwi lho nyapa nyekel miki rengi kae lho. Mas aku mike wis iki tak gawane dhisik. Lah miku akeh, Mas. Karep milih sing enek kabele apa ora? Ya sing penake sing wis enek kable kuwi wis diajepne ngono kok. Sinten niku? Ayo Mbah Lurah lenggah, Pak Carik lenggah. Iya. Pak Kasun lenggah, Pak Dewan lenggah. Lenggah ngajeng katon lugu. Ya jelas Mbah Lurah kali Mbah Mandor. Mbah Lurah asmanyo. Nggih menika Pak Munadi. Pak Munadi. Dasar bagus prasaja tur iya lomo. Manut ngendikane Mbah Sujiwo Tejo ki karyane saire iki karyane Ki Sasra Kartono kuwi kakange Ibu kita Kartini. Wah iya, ngono kuwi. Terus diaturake langsung dangdut ya, Mas. Nggo rong rambahan karo nggih ngurmati Mas Gareng Pacitan karo Mbak Eka uget-uget men jumeneng. Wah iya, Mangga sugih tanpa bondo dados. Ayo Mas Gareng. Sugih
Pun Mbak Eka jenengan mirsani warga masyarakat Wates. Ya enten tasih kathah sing lenggah lho. Lah nggih to, Kang Petruk Kang Bagong tesih sami wungon tirakatan lek-lekan anom sepuh isik padha ngumpul ya Lek ya ora ono sing do mulih lho ket mau ya ora enek wong dulur Wates ki yen ngenekne hiburan ning ngenek tasakuran ku ya ditunggu ngantek bubar iya ditunggu ngantek sampe ngantek tancep kayon iya dungane sewengi dek ora enek lerene donga bismillah muga bebar wayangan iki aku ndang sugih. Iya. Bubar wayangan muga-muga umurku dawa. Amin. Bubar wayangan muga-muga rezekiku kepenak. Amin. Sing biasane rasan-rasan yo ndang ilang ngendikane Mas Cahyo. Niku sing bapak-bapake ngendikane Mas Cahyo ora nek wong rasan-rasan. Ora nek wong don paidon. Apa meneh priyayi putri. Ora nek sing jenenge nyemoni tangga, gremengi kancane. Enenge gur siji, Nduk. Masang status. Story. Nggih. Nek jaman biyen kan mulutmu harimaumu. Lah saiki jaman saiki maju ning media sosial. Iya dadi. Jarimu yo harimaumu. Jarimu ketikan jarimu adalah harimaumu juga. Ambek jinteng ngoten wek kene ae lah handak ngono wae. Iya, ning yo beda karo keluarga ageng kene. Wates yo ora enek lho, Nduk. Ora enek. Ponorogo nuwun sewu Mas Cahyo. Wong jenenge bocah nakal jaman biyen, Mas. Enek lokalisasi, enek warung remang-remang sing ning sakniki pun bersih mboten enten niku, Mas. Awet do ngerti nek kuwi bahaya yo, Mas. Wis ora arek demek barang sing kaya ngono ya. Bener. Enenge gur siji. Piye? Online. Lho. Ora wis ning lokasi wis resik, bae malah pindah online. Oh ya wong awakmu ya melok ngono kok ya. Lah, aku kok iso teko melok-meloken kono. Lah ya awakmu TikTok ngono kae lho, lek ora pas. Aku yo Tanjung Perak, kapale kobong. Lah terus. Ora sah pinarak Mas, ora enek kamar kosong aku. Ya iso. Tanjung Perak. Apa? Kapale nglangi. Piye? Monggo pinarak kula kalih Mbah Wo sing niku wingi. Pak Munadi. Iya. Ya Rono arep ngopo? Ngopo Pak Munadi Rono arep ngopo? Pak Lurah Munadi Rono ya ngomongi aja padha rono. Aku wae sing rono. Ora tak nusul. Mboten Mas nggih, sedulur Wates jenengan niki nggih napa niku tegese niki ngleluri budaya Jawa niku tansah ikhlas lillahi taala. Nggih, amin. Wayangan kanthi raksa ikhlas lillahi taala, duwe bondo, duwe donya ki disyukur ning ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung. Nggih. Ngono Mbak Eka. Dadi tetenger, dadi pitondo. Betul. Bahwasanya Wates jenengan Ponorogo sak kiwa tengene Jawa Timur umume tesih nengenke marang budaya. Budaya isih lestari ana ing Ponorogo kene. Tepuk tangan kanggo keluarga ageng jenengan Wates lan sak kiwa tengene. 8 tahun lagi wayangan. 8 tahun lagi wayangan pisan iki lho. Mbok yo sesasi iki ping 7 apa sedina ping 4. Ya wong ngombe pil apa piye kok ya wong wayangan ki ya wayah bersih desa. Saking seneng. Mula dingendikane Mas Cahyo niku wau dulur Wates jenengan ki hura-hura ya hura-hura, seneng-seneng ya seneng-seneng ning dulur kabeh remen teteng sanggite wayang kulit. Lakone wayang kulit. Leres. Tur Kyai Wates menika sampun kagungan pakem utawi kapitayan dadi mirsani wayang karo tirakatan gitu. Niki mangke menawi sedaya para warga masyarakat menika anggenipun mirsani wayang nganti tutuk lakon, insyaallah dipun paringi tutuk anggenipun momong dumateng putra wayahipun sedaya. Amin. Tegese panjang yuswane berkah ya, Lek. Saya Mbak Eka, aku ngendikane Pak Susilo mau, Pak Lurah barang mau jenengane duwe famili nang kene. Oh, inggih enten Pak Mendung. Biasane nek ning kene disebut Pak C.
Jenggot. Nah ya kuwi. Nek biasane Pak Jenggot. Aku lama. Tak tapuk lho. Pak Jenggot ki duwe putra. Lah yo. Aku duwe putra. Wis kagungan putra. Wis kagungan putra. Putrane. Wis metu jenggote. Sing metu jenggote iki Pak Jenggot. Oh ya saiki gundul kok ya. Oh iya. Pak Jenggot gundul lagi. Asli Karanganyar nggih. Lho, Putih. Sragen. Wah, aku apalku ya nggo Pak Taslim kuwi kok guran. Aku apalku wis karo Mas Taslim kuwi. Ning aku mbolo Pak Taslim niku penak urip kula, Mas. Kok saged? Nggih, Pak Taslim niku gandes luwes terus ngrejekeni. Beda kali kancane setunggal jenengan niku, wah kula malah bubrah, Mas. Sapa? Sing Gapuk. Lah ngopo emang? Mas Gapuk. Kuwi ngopo? Lho aku bedino dikuweplaki terus kok. Nah aku dadi Mas Gapuk ra timo tak keplai tak tonyo nek kowe. Wong Mas Gapuk meneng-meneng ae lho kuwi. Manunggal rasa, manunggal tresna ngerti ning budaya. Madangkara nyambut gawe bengi iki sukses lillahi taala. Tepuk tangan Madangkara. Mbah nuwun. Ingkang bakal dipun paringi pangestu kalian warga masyarakat Wates, mugi-mugi kula sak kanca Madangkara dipun paringi bagas waras niring sambikala. Amin amin ya rabbal alamin. Mbak Eka, mau janjiku wit sore mau urung diaturake. Pripun? Jenengan nembang karo ngendang? Derek nggih. Semene sing kepareng pinarake ngenteni sampean kaya apa le ngendang karo nembang. Pake mau sing ngenteni ning kene iki ngasih mulih. Ora apa-apa. Kondere ndelok kok streaming ngono biasa. Saking streaming. Nanti mau kok aku iki saka pinggir ngene tadi ngene iki. Ngopo? Kowe nek gak manjak ngono. Manjaki basane wong kene iki nabuh ngono. Yoga niaga kuwi jenenge manjak. Kowe nek gak manjak mengke pas alah enteni bar niku nggih aku ngono. Ya kuwi wis bubar kok malah kok ya. Balik wonge. Ya dipinangkani to, Nduk, kok ya. Dipinangkani kono mudhun kono nyekel kendang. Karo pamudutane wau wonten Pak Mandor. Nggih. Wonten nyuwunipun gelo. Nggih, gelo wonten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara nggih saged. Gubuk Asmara. Ya men cetha kendange wae sing munggah rene. Ngoten. Kendangipun dibeto minggah mriki. Nggih nggih. Men cetha men jelas. Sing mirsani ya ben marem kabeh. Wong kene iki ya ngen karawitane ya maju temenanan. Sapa ngerti iso kangge apa wi tolok ukur bahwa seorang sinden Eka uget-uget ya mempunyai keahlian dalam bidang karawitan. Karawitan. Aku njaluk turung lek glontor. Kok bengi iki gak melu beyi kowe? Bengi nek ning Demak. Nggih. Beda ya ngawur ora. Lha sinten to? Glontor. Glontor Bagong iki glontor sound system. Oh, glontor sound system. Nggih. Ya, nggih. Tepuk tangan. Layak. Awakmu kuwi mesti biasane nek karo aku iki biasane ngendang cukup ning gur wisor lho. Oh bengi iki kok njaluk kene wah layak. Aku diladeni glondor ngene iki semangat Ya aku. rono to digungani kok ya digungani glondor. Mbak Eka. Dalem. Ing ngatasé ramene gayenge kaya ngene, parandine nek sing turu. Sinten? Duren kuwi merem dek. Masalah kuwi rumasane ngimpi ngeloni Luna Maya lho kuwi. Ayo. Niku ket kula teko yo nggih ngeten niku posene. Kadose Sego teko iki sing dikeki lak kula kalih lek gareng to. Lah kok kene sik sing mangan. Iki lho barek mangane yo cepet turu yo Nan. Oh goreng kuwi trae nganggur mambu sego ndang turu kok ya. Iya. Oh padake kok ya. Wis ben ning kono yo ren aja ado-ado nggo ambon-ambon. Masamu parfum apa piye? Wangi glondreng. Menungso kok digambon-ambon. Aku nek ra petuk nggoren karo masaku kangen kok. Kok teman setia wong tegese nggoren ki tenan beberapa seniman dan seniwati ki nek Ponorogo nggoren ki tetep aktif. Aktif tenan, teko dok wis ndang cepet nyekelne tase. Nah, teko dok wis ndang nuntunne dalane supaya bene teko nggon parkiran. Awakmu dituntun goren. Ya iya. Kowe picek apa piye tuntun goren? Ya tegese golekne dalan iki bene penak aku mlakuku ngono lho. Oh iya. Nggih. Tur sok sinten sapa ingkang nate ngendika angger wayangan di depi goren ngeten iki to rek baren mengke tanggapan sensasi ping 6 lho. Sudah jaran apa piye ora? Nggih niku. Lek lakone Lo piye? waris pokoke dak Pak Dalang sinten mawon angger wayangan ditunggoni goren niku mengke bare wah tanggapane lo waris. Lah aku kok malah sepi. Lho.
Ini ki. Heeh. Nek pamane kok iki kurang pamane percaya, nek ora trima gur ditunggoni tok, bendina mangjak mawon niki. Oh iya. Dadi anggota rombongan. Wong masamu ki gurin ku apa? Menungso biasa kok ya. Lho tapi mesti lho. Ya awakmu pengen laris. Heeh. Ya kono jan gurin tak gugah apa piye? Aja. Aja, engko nek Iki lagi angler kok. Weh. Gubung asmara apa gelo, Mbak? Gubung asmara sih ya? nggih. Nggih. Iki wis kepenak. Nah. Dibawani sik karo ngenteni mik. Ayo. Jan ya tenan. ngono kuwi. Tukang sone ya ganteng layake kae ya senenge ram ya. Seneng kowe seneng dilokke ganteng ngono kuwi. Oh ya guyu wae, mingkem. Kakak kuwi tegese gugan karo awakmu lho. Iki pede nek katut dilokke ganteng. Tapi iya ya Tara. Madhep rene. Lek glontor. Madhep rene ah. Sombong amat. Iya, kuwi sapu kawatku kuwi paling Mbok taat. jajal sik to. Arep mbok jajal sik apa terus bawa? Manut. Bawa sik lagi Bawa sik ya dijajal. wis. Ya. Lho, Jajal kok nek gegeden dijolke. Tenan apa piye mbok jajal sik ya jajal sepatu tak. wae. Ya. Lah nek ning pasar ke jolke nek gegeden. Heeh. Deng. Tak. Nah, wis kepenak nggih Mas nggih. Sae. Nggih. Tak deng. Lah, nggih ngeten iki lho. Tangan wedok lho Mas penake kok kaya ngono kok ya. Ayo Pak muni. Pak Kerto. Lah. Ngoten niku lho. Nggih. Pak Kerto tuku kertu. Yo, mikmu nyongot emang ubruki aku lho, Ndor. Nah, piye? Pak Kerto tuku kertu. Lah. Jebul somong kendang, Bang. Kendang. Medun kretek. Kertosono. Oh, mik barang kejalukane kok ya nganggo glontor, liyane ya glundung. Iya jenenge glontor miki ya melu glontor. Sesuk jenengmu leh nyenggak. Bawa sik. Pun ta niki? Heeh. Bone pocong kok ya, Mas? Heeh. Kok susah ikhlas to. Wis enek mike kuwi lho nyapa nyekel mik irengi kae lho. Mas aku mike wis iki tak gawane dhisik. Lah mikku akeh, Mas. Karep milih sing enek kabele apa ora? Ya sing penake sing wis enek kable kuwi wis diajepne Iya. ngono kok. Sinten niku? Ayo Mbah Lurah lenggah, Pak Carik lenggah. Iya. Pak Kasun lenggah, Pak Dewan lenggah. Lenggah ngajeng katon lugu. Ya jelas Mbah Lurah kali Mbah Mandor. Mbah Lurah asmanyo. Nggih menika Pak Munadi. Pak Munadi. Dasar bagus prasaja tur iya lomo. Pak Munadi. Aku nek wis muni lomo ngono mesti piyaine kok. Wis mau. Endi? Lah mau sak gebong gede. Kuwi dudu. Sapa mau? Wis ngene Pak Agus. Oh. Nah, kok Pak Munadi. urung. Ya. Ayo malah lendremis ora. Saiki ganti aku, Kak. Nggih. Spontan ta? Ayo sinten niku ning aku. Ayo. Sinten niku? Aduh. Ya iki tes-tesan iki. Dalang kondang katon merabu. Wah, lah iki. Ki Cahya asmanyo. Garwanipun Bu Sukesi. Pas. Terakhir piye, Nduk? Dasar bagus ning kok ya seneng wedokan. Wah, woprok ya suwe. Kak. Sing ngarep ki apik kabeh mburu dhewe kaya ngono lho. Kak, awakmu ki lek udara soke bagus kaya Mbah Lurah. Sik to. Pak Yoyok menika piyayine lak bagus garwanipun Bu Sukesi. Bu Sukesi Rahayu. Piyayine lak kakung. Kakung. Nek umpamane seneng karo wong wedok, kuwi wis lumrah apa ora? Ya lumrah. Lah lumrah kok kowe terus girap-girap. Sinten niku? Kanggo sinten? Kula. Kowe. Nah, oke, siap. Waspada, waspada. Putri cantik sarta ayu. Ah, tenan Mas, tak kampleng ra iku lho.
aku seneng lho gak tau dilem ngene iki ya. Tur ya pinter ngendang. Terus. Merak ati milangoni. Yo. Dasar cantik saking Jumbleng Jawa Tengah. Ya cantik ya cantik. Gila sing Jumbleng iki. Gila sing Jumbleng iki lho. Sinten niku? Kowe lha iki. Isik nah iki. Dalang yoyo pancen lucu. Imut lucu Tur iyu-iyu. konyol luar biasa. Harmoni konyol kok nganti keserimpet awas lho. Ora. Dalang kondang tur ya lucu. Ki yoyo asmanyo. Saksi. Ya garwanipun Bu Sukesi ngene ya. Garwanipun Bu Sukesi. Iya. Ayo bareng nyemplung ning sik. Jumbleng. Kira. Ayo bareng nyemplung ning jumblengan. Ayo. Masa aku tok gak meri? Gak meri engko. Gak aku, gak meri. Kok kangen? Enggak. Dapure Jumbleng kangen lho, Ra. Ya wis. Gonge ning aku. Oh iya. Sor. Kowe nyapa? Ya jumblenge kuwi mau kan kudu disutaki sor. Ngono. Pak dhewe lho. Engko aku nyutaki kok dipek dhewe. Iya. Pun siap, Mbak Eka? Pun. Oke, nggih. Miki pun penak, lek kurang penak mangkondo lho. Pun kok penak niki. Blonder niku lah nyetel Setelane pun penak niki. Mergo arep ayo tadi. Neng Jumbleng. Dalem. Nggih. Wes, nggih. Pak Lurah mesti, Pak Munaji to. Nyun pangapunten le, Pak. Wah, Iki. Nggih, Pak Lurah, Pak Munaji. Wau niku lho kok ya panjenengan nganggepe kok ya tenanan. Janipun ampun dianggep guyon lho, Pak. Nek ngono balekno to, Kak? Napa? Balekno lek pancen guyon. Aja eman-eman kok. Wong awakmu ngomong ora tenanan ya bablas rono lho kok ya. Ora menak-menakne Pak Munaji ae. Tali asih. Tali asih. Tali asih. Yo men saya semangat anggene ngendang lek ngono. Nggih, gen kene sik ya. Ya, simpen. Engko ngenteni kok ngene Pak Carik ya. Lah, Mbak Lurah tok malah merambat tekan dindi ora. Lah Pak Carik kula kan dereng salaman ket wau. Nyuwun pangestunipun Pak Carik. Nggih, nuwun sewu lho Pak Carik nggih. Ya Kak, ya kaya apa? Ketokno kepinteramu, keprigelamu. Ayo. Nggih. Kublak kuntak ngoten nggih. Tak kudang. Oh, karo sambil kemangi. Blung. Seragenan nggih. Seragenan no. Seragen kublak kuntak, ndendang. Oi, ngoten ya. Iya. Seragenan biasane ngono kuwi. Ndendangan seragenan, ya ta. Gaya seragenan mawon nggih. Heeh. Iya. Ngendamu kapan ngomong ae ora. Kepastiane. Kepastian. Yo. Yo. Sik ta. Anu wis gamelane niki lho ditabuh. Kula kublak kuntak, ndendang. Oi, kali ning nang lah niki bonang gender. Demung ngeten ditabuh. Kok malah kaya arep ngurak pitik wae. Eka. Aduh. Ya. Madangkarake luar biasa lho, mbok paido terus lho. Sing jelas piye? Ditabuh piye? Kublak kuntak, dendang. Terus gamelan niku tabuh bareng. Oh, tabuh bareng ya. Nggih. Oke, sing cetha Kak. Yo. Yo. Nggih. Cipro lu. Yo. Mas, aja dolanan gamelan ya, engko seneni Pak Munadi ya. Ya jalukku ke piye to, Kak? Kok bingung le Madangkara, Pak? Sing nganggo notasi ngene lho. Menempat lu cipiro lu. Nah, iki lho. Ya. 6 loro 10 11. Ora nek 10 11. Lah iki gamelane ki prayoga kok. Ora teko pitok, teko tulu. Kublak kuntak ditabuh ya gak bareng sreng ngene pating. Aduh gak penak yo.
Maksudnya urut ngeten lho. Urut saka Bonang. Ya Bonang ditabuh dhewe-dhewe ngeten lho. Oh, iya. Terus bareng kan mboten penak to. Terus Saron Demung nganti tekan Kena Kembul. Bonang terus Saron Demung terus mengke gong ngeten lho. Oke, siap. Wis mudeng aku. Dhewe-dhewe nek bareng ngeten iki lak mboten penak to dengone. Enak ngono kuwi. Aduh. Yo. Yuk. Ngeten ya aba-abane Ibu mau ya. Yo. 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 Wah ngono kan ya wis parem to. Ngono to. Ya kan iku mau wis cocok karo pangangen-angenanmu. Kok kene kok nggone Bonang. Blablas nang nggone Peking, nang nggone Saron, nang nggone Demung keri dhewe gong. Kan ya wis bener. Tapi ki karo lho Mas, saka Bonang ki tabuh dhewe-dhewe tapi ki bareng, breng ngono lho. Oh, tabuh bareng. Breng terus enggake yo, ngeten Oh, ketok ya. kaya sragenan ki lho. Ngono Paling lho. njaluk kode 1 2 3 ngono kudune. Nggih. Ya, kono, lekas. Ngeten. Ngeten nggih Pak Yoyo. Oke, siap. Nah, yang ngene iki sing tak karepe. Lah ngene iki lho. Sing tak karepe ngene iki. Gamelane Pak Yoyo sesuk didol ae ganti akapela. Ngono apik malah e. Iki iso Ya malah. aja mutung ngono kuwi ora. Lah sing apik to, nek notasine ngono lho. Oh, iya. Aduh tak suwai raiku malah. Ya wis aja mesak-mesakne iki mesake. Mesake Wis kok cilik iso. kok ya Kok nek aku diposo. nangis malah udo lho. Ah, Kok nangis nggih. malah udah. Ya saiki dadi. Ya. Terus saiki udo lho. Iya. Apa? Saiki dadi Dadekke ngono romone lho. ngono lho. Bukan moro lho. Ayo. Nah, saiki dadi. Ya, mangga, ya. Yo! Lah ngene iki. Asik ye. Ika uget-uget. Ya, yo. Tembang dhewe kok. Nyokek Mas yo nyokek yo. Yen liwat aku kelingan kubuk kae yen tak goleren Iya, yo. ning cagak kebak tulisan karena abang tondo isih prawan jenenge kubuk asmara biyen kae kanggo antum tresno semuanya. Ya yo aku kowe tanpa kloso Lah wong jatuh sih. Sote ketak panas murah Kubuk kae nyimpan wabi Wiwit biyen umako saiki Kubuk kae kebak cita Layang wengi nganti jaket rino Mbah Lurah dawa mendho. Ngapa? Mbah Lurah guyu. Mbak Eka pinter. Ya, kau nambahi 100 Mbah Lurah, tak usulke monggo 100 melih. 100 ki bijine ngono lho ditambahi 100 bijine wae Nilai-nilai. nah pomone diparingi Tenanan? nah ya ora apa-apa Pak Care pengen niki meneh nggih. Pak Care pun ngundur to? Ya Allah, kadung mau pengen request kangen ndang lho malah kundur dhisik. mboten apa-apa mengke mriksani wonten streaming Ya ndak? nggih
sajroning ati katan luntur saya merati aku kowe dadi karma perkelaran ning kumo kasmana yo Mas Geren ayo Pak Sare. nyokek Mas yo nyokek yo Pak Sare. oh iya matur nuwun Pak Sare. Pak Sare wis terus Pak Kami Tua oh alah kita iki nyanyi kok ya iki ganggu Kuwi mau kan Pak Lurah. Heeh. Wis tak terono. Ya. Terus kuwi mau Pak Sare. Heeh. Ya, kuwi tak joget teh rene. Ya. Iki kari sapa neh? Kami Tua Kami tua. Kami tuane akeh lho. yo malah beneran toh Oh, sing kok juga aku. yo Potong ngungkir. yo ora apa-apa Ya wis. nah yo gareng COD Pundi Pak? Wah, pundi Pak? Wah. yang lewat uget catatan sajroning ati katan luntur saya merati aku kowe dadi karma perkelaran ning kumo kasmara Tepuk tangan tuh Mbak Eka uget-uget luar biasa, terampil tenan. Sukses. Pun matur Mbah nuwun. Nggih, Mbak Lurah, Mbak Sare, alhamdulillah. Mbah Cari kundur piyaine kok. Nggih, perwakilan lho, niku wau perwakilan. Oh iya. Nggih, perwakilan. Tetep Iya. nggih nyawer Mbak. Karo Mbah Cari wis rasah. Nggih, sapa? Engko transfer ae, Mbah. Lah ya meksa nekat ora. Nggih, niki bocah niki lak golek duit mesti nuwe kate ngoten. Kowe ketoke karo dhuwit seweneng lagi duwe butuh apa ta, Nduk? Napa? Duwe butuh apa? Mboten napa-napa to jenengan napa mboten kersa menawi diparingi? Ya purun, ya Oh, iya. purun. Nah ini kan yo ora njaluk-njaluk ning sapa-sapa. Mboten, Tak kira arep mbangun apa ta apa ngono lho. Mboten kula mboten ajeng bangun napa-napa. Oh, ora Pancen ngono. dalan kula niku pun kula desain ngeten nika. Dalan dadi pertanian sekaligus. Kok iso? Iya ngarep omahku kae. Dalan dadi Nek pamane 3, wah kuwi wah luar biasa. tandurane. Dadi bleduk tok kaya aku. Awakku ireng dadi klawu lewat karo omahku. Tapi nek mangsa udan, tanduri gedang, tanduri pari, wah sip. Lho ki an kono dalanmu ki urung dikapak-kapake ya ora kaya Priyayi Ponorogo to. Iya, Ngono kok Mas. sombong lho. Lho ngapa to? Dadi pertanian kok, Mas. Oh, ya pertanian apa ya dadi polusi udara kuwi to ora dadine ora kepenak ambekan kok ya. Ya ora sambekan. Lho ngapa? Lho ora penak ambekan. Lah iya.
Nggih. Iki enten pamundhut malih ngersakaken nenggih gelo. Wah, Gelo iki. Ben dikancani karo Sinden Madangkara. Monggo iki. Lan nyuwun pangapunten dumateng Sagung para lenggah nadyanto kuwatah sanget ingkang ngersakaken bojo loro ning kala wau niku kula pikantuk dawuh saking panitia niku mboten dipun keparengaken siji bojo loro loro sesideman. Nah niku nggih. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung nggih. Ning tembang liyane tetep diaturake. Lah ngono kuwi nggih. Coba Mbak Triastuti, Mbak Triastuti. Mbak Triastuti. Jantenan ya Mbak Ika. Pripun? Luar biasa dulur-dulur wates tenan pokoke sendang Sinden Madangkara arep munggah ngoten langsung set. Dito. Set ngono. Maju ndang nonton. Ya. Iki sindene kaya ngopo. Nah, Nek pamane aku sing maju? Ndi to kok ora ketok ngono. ndi wonge. Ngadeg karo ora padha wae ndi to ngono ayo. Kita kan sama toh. Lho napa gitu? Podo. Awake dhewe tinggine semampir ya. Tapi kita bangga ya. Banggane piye, Mbak? Ya wis awake dhewe dianggap apik ngono wae lah bentuke. Iya. Iya toh podo Ipel-ipel toh. lah ya. Heeh, bunder-bundere ya toh. Iya. Kita Pawakan satu marga. monggo satu margane nggih kadang kala kula ki Mbak Eka kan nggo ngoten ki jam-jaman di bojo kaya Mbak Eka. Ning kula ki wedi lek duwe keturunan aneh lho, Mbak. piye ta? Keturunan pripun Lah kok Mbak aneh? Eka kan putih. Kula kan ireng ngeten iki. Lah aku lek njedul kaya ula weling kan malah bingung kok ya. Mosok wong anak-anak ulo. Paling ora telek cecek ya, Mbak yo. Kayak boyo. Nggih. Le wong Enggak. Dudu. apa? Ngawur Ya, permintaane lho pepeling ya, Mbak ya. Malah Udah diurak aja arek nek kok iso. Gelo, Nggih. pegel. Monggo dipun aturaken Mbak Eka uget-uget kalian Mbak Tri Astuti dalam lagunya Gelo. Mbak Tuti agak sini dong. Biar nanti ke itu shoot, nanti biar di zoom, ya toh. Mbak Tuti di sana. Nah, nggih. Bang Yosi, Oh, Mbak anu. Mbak Toti, Cedak. Mbak Toti. Mbak Tuti di zoom dong, di zoom dulu. Iya, itu lihat kamera Mbak Tuti. Sudah seketok kan. Ya. Kita zoom, latihan dulu zoom. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Sesuk tak ora podo. Piye? Ora podo kan kudune kompak to. Oh kompak ya. Heeh. Piye sik? Tangan kuwi cupet lho mare yo. Sik to tak apa? Apa kuwi apa geografi? Alah kok Gak mudeng. Ora mudeng, ora gaul dek. Velocity. Oh, alah. Ya, Aku pengen di zoom ngerti jane Bang aku. Yosi, ya Mbak Tuti auranya ya. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Iya iki. Wes lagune kuwi tok aku apale. Wes ngono ya. Wes ya. Wes, dah. Ayo ngarep kok sing hafal. Monggo dipun aturaken Gelo. Yuk, dados.
iki Dulure ya. yo ditokke kabeh. Biru-birune abang-abange tokke kabeh. Pokoke ngatek mulih nyang kono ora nggawa apa-apa. Kaya ngene Ayo Pak Jenggo. Margoy Pak Duk, kados niku lho. Dengan dinggonku bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendel hello metes ngelesi pipiku yen pancene ora tresno Ayo Cak Bendung. ayo mbok yo kandha piye jogete kandha sing prasaja aduh ayo terus ya Aduh dia. aja gawe kawati aku ora bakalan godeli kaya ngene lelakonku Ya ya. dadak ketemu yen pancen dipisahke Yo ati salawase Oke, terima kasih ya Pak Mendung, Pak sehat Bendung. selalu. Terima kasih Pak Bendung. Terima kasih Pak D. Ya. Alhamdulillah Mas Cahyo. Nggih. Nggih, warga masyarakat Wates minggah panggung sedaya perangkat nggih sampun. Nggih. Alhamdulillah Mbak Ika. Nggih, Ki mau ngendangmu ya wis. Nggih. Dek terus nembangmu ya wis. Wis. Pripun Mas Cahyo? Nggih. Kula manut jenengan. Gandeng menika sampun jam 2:30 kula tutup kanthi lelagon ingkang bernapaskan Islami. Ha nggih. Nggih dawuh. Kunjuk dumateng para kiai alim ulama. Nggih, menika. Kunci surga. Ya, kaya apa? Nggih. Mbak Eka kalian Mas Gareng saged istirahat, nggih.